Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Mlebu wae, Nduk. Tapi kayak ireng ngono ya. Ono apa to, Nduk? Kok merengut-merengut wae iki lho. Bu, kula wau kan wangsul sekolah liwat griyane Mbak Rumlah. Wonten piyambakipun teng teras, lajeng kula aru-aru kok piyambakipun mrengos nggih, Bu. Loh, iya, Nduk. Wingi ibu yo lewat ning ngarep omahe Mbak Romlah, tak aru-aru yo meneng wae iki. Kenging punapa nggih, Bu? Kok Mbak Romlah menengke kula kaliyan Ibu? Oh, heeh, Nduk. Wingi ku Mbak Romlah njaluk password wifi dhewe. Neng ibu ora maringi. Oh, dados Mbak Romlah nesu. Amargi mboten diparingi password wifi kaliyan Ibu. Iya sajake, Nduk. Lah piye? Sing pasang wifi kan yo bapakmu. Gek dinggo kerja. Lah nek sing nganggo wifi-ne akeh, bapakmu ora kemanan sinyal no. Inggih, Bu. Niku kan hake sing kagungan wifi nggih. Yo nek dinggo Mbak Romlah tok. Nek sak anak bojone melu nebeng piye? Saged-saged bapak malah mboten saged nyambut damel, Bu. Amargi sing kagungan wifi kathah. Ben wis, Nduk, nek Mbak Romlah arep ngenengke awak dhewe, yo diluruhi wae, Nduk. Iku kan awake dhewe yo urip tanggonan, lah meh piye meneh. Inggih, Bu.